Makhluk astral anake kadal. Liti namanya. Hei, maling tak sogo. Keri cocok. Kentrong gaya baru. Masakun jelas masak ini. Kangen suarane Riko Hangsone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jenenge percil metune ndelik. Nggih, wilujeng dalu. Ya ampun ibu-ibu ayu-ayu. Iya, Pak. Kono ayu ning mburi tuwek-tuwek ngono. Soale Ya terus dalane mburi kuwi mau lho. matur nuwun. Matur nuwun. Segenap keluarga besar dari Bapak Sopo? Pak Tohir. Pak Tohir. Karo- Muga-muga mulih digawani sayur ya, Le. Ya ora. Kok digawani sayur? Ora usah sayure ora apa-apa. Heeh. Sing penting dadi duwite ora masalah. Ditungane Bapak sekeluarga Nggih. dadi sehat kabeh. Amin, barokah kabeh. Barokah, rezekine barokah. Umure yo barokah. Amin. Sing jenenge barokah kuwi saya taun saya dina kuwi semakin berkembang, bertambah. Bertambah. Iki sadurunge ade ngobrol akeh. Yuk 3 2 1 ya. Yo! Yo, boleh kerja bareng-bareng. Ayo mulai apa piye ya? Nyapa kok mulai? Kene ketoke beda karo nggonku. Bedane piye? Lah gedang wae menungso e. Pak, kuwi penonton. Penonton ning ngisor wit gedang, mbok kira gedang ceblok ngono to. Kuwi penontonnya kan mau meneng ae. Jajal kita sekarang Kita lihat. bersama-sama Delok. juga mengajak kebersamaan. Iya, karena lah ning dhuwur obah sing ngisor gak obah, Kuwi gak penak, Pak. kecut. Nah, dadi lah sing dhuwur obah sing ngisor kudu iso ngimbangi. Ya, oke. Mohon maaf yang di depan panggung, mana suaranya semuanya? Alah ngabani kok ngono. Iya. Ini yo gak do bengok kabeh no. Ya, kapan Nek aku? ngabani sing semangat kaya aku, engko mesti bengok kabeh saka ngarep nganti mburi nganti bakul-bakul nganti wong masak ning pawon. Iya, iya. Mesti melu bengok. Yang menonton pada malam hari ini, mana suaranya? Tepuk tangannya mana? Titen ono, titen ono. Nesu nek Lho aku mau sing nyopane meneng ae kudung ireng lho. nyapa kudung ireng mbok salahne kowe. Lah ora ning ngono kowe ngejak nang ngene basane aku ngejak meneng ae ora ngono belas. Sebab sing ngejak padha menungsane. Lah terus. Nek sing ngejak padha menungsane ngene iki tetep melu. Lah kowe berarti ngelon aku kewan. Lah awakmu jenengmu sapa? Percil. Percil kuwi anake apa? Padha. Lah iya. Mulane pas sing duwe gawe Pak Tohir iki apa panggunge Cak Percil CS dideleh kene pas. Sebab apa? Sebab anak kodok mesti ning cedhake sawah. Ya ora apa-apa. Ora masalah. Manggone ning cedhak suket-suketan. Oke. Iso gelem ora. Tepuk tangannya mana? Semuanya masih semangat. Teko ngantuk apa ora teko ngono? Lho, lek apa mulih? Apa nih Mbak? Oh ngekei HP. Ketong nih HP kuwi lho sawaya-waya. Jare ora mulih. Apa ning diyamene mulih mereka rumah aku. Ditanggapne gratis barang mulih barang. Sapa ora? Ya. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Gak enak suarane. Lah, piye? Suarane ngene lho. Ngopone prok-prok kuwi Mas Ambu. Ya lah sing nomor apa lah sing asam urat. Tangane keple. Lah terus Iki lho. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa?
carane ngono aja pek. Tapi saya kurang semangat loh Pak. Ya guys. Jangan bilang hore, bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Lho, Piye? kuwi wong tuwek apa iso TikTokan to iso Ngerti loh Pak, Mas yo tuwek iso aha loh Pak. Aha iso Apa te apa te? Apa te apa te? Berarti kene iki luar biasa ya. luar biasa, kompak-kompak Dijak semuanya. iso. Heeh. Dijak apa ki jenenge gerakan bareng-bareng Gerakan iso. bisa. Berarti apa-apa iso ya. Apa-apa iso jajalan nek ra percaya. Minor. Pengen jajal apa? Minor A minor. Ini iki apik-apik kabeh. Kaping telu AC ing bocah uga marang uga gawe. Oh iya iso. Kaping papat bahasa telu, kaping telu AC. Bahasa kaping papat aman. Piye to jane iki kaya? Salawatan bareng-bareng ya, salawatan. Iya. Tuh aku mungkin hafal. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asya wa tarodi. Luar biasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Sholawatan yo bareng kabeh Pak. Alhamdulillah, matur nuwun ya ampun aku gumun wong kene wedok-wedok iso ayu-ayu. Ya ayu-ayu no Pak. Lha kok iso resik-resik mesti skincare larang ibu-ibu ning ngarepe lho. Nyapa lho kok sok ibu-ibu kene cewek-cewek kene nganggo skincare larang. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal, mereka sudah cantik. Lah, kok, Sobat? Karena setiap harinya terkena air wudu. Kalau tepuk tangan ya. Wong wedok mbok lem bumbunane modot le. Ya memang begitu adanya. Wes apa anane nyapo? Air wudu. Mereka mensyukuri nikmat yang ada dari Gusti Allah. Mensyukuri apa? Bojone ra nggawa dhuwit ya lambene modot 3 meter kok. Ya apa? Kuwi lho sing lanang lho tau Pak. Lakoni. Apik-apik lho ibu-ibu kene mosok yo bapak diseneni. Duh, kamu nggak tahu sih. Napa nggih nak gak gawa dhuwit bapake diseneni? Ya. Ketoke ketularan awakmu lho. Ya ora. Ketularan bojomu. Mas, nyapo ketularan? Lah Mas, bojomu. Mas manten sama Mbak manten. Piye? Aku lak ngomongi manten ngene iki kan biasa. Heeh. Cak Nan sing ngomongi aku Gilga Gilga Happy. Happy, ya. Mari ngono dengenane Gea. Gea, Terus Irena. apa nang dengenane lali aku. Terus? Iki kan ngomongi Mbak Murni sama Mas Martin. Sama Mas Faruk. Faruk, Heeh. Mu Faruk. Iki tanggomu lho iki. Masa Wong Blitar iki. sing ndi? Sing Faruke. Lho, Blitar. Lah Lah, yo kok- tapi nanggape malah ning Tuban kene. Engko kon munggah le. Oke. Pokoknya lah mantenku munggah. Nah. Siji Piye? joget. Joget. Nomor loro Nomor loro. nyanyi. Nyanyi. Nomor telu Telu. nyawer. Nomor papat nyangoni. Nomor 5 ngekei hadiah. Alah. Wah duit tak sing mburi iki lho. Lah masamu ngene iki masamu percil bengi iki golek apa? Ya golek sedulur. Duit nyapa to dulur bareng karo. Duit ora nek duit merotol ya. Iki lho unen-unen Jawa wis ngarani para mbah-mbah biyen, para sepuh, para wasis wis ngarani. Akeh dulur, akeh rejeki, akeh dulur, akeh duwike, akeh dulur, akeh pekerjaan. Iya lah anu dulurmu ki sugih. Lah dulurmu marat kabeh. Ora malah rekoso ki bendina diutangi. Ya ora apa-apa no, kaya aku petuk karo sampean. Sampean kan dulurku. Ha. Aku duwe dulur sampean, alhamdulillah Mas. Lah wis. Aku sak wayah butuh pas Lah iki uteke bosok iki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa, biuh-biuh kayak tuku sepeda motor neh. Wiriditan neh, kuwi paling kur BRI. ngene iki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ira. Lah kowe utang ora tau bayar ora kucul kowe kancane. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asane Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong Awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. tamune sapa ya? Berarti aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh. Kopi, teh, Senen biskuit, Senen. Senen ngono Bang Mekar.
Selasa, Pur BRI. Rebo, Rebo ya Bang Rebon kae. Rebo. Bang Plecit. Cit, Kemis. Amarta ngono lho. Kowe kok kabeh kok apal akhire. Aku Senin nganti Setu kuwi ben dina akeh tamu. Bojoku koordinator, Mas. Berarti bojomu sing ning arep. Heeh. Mang Mula kuwi dadi manten ki luar biasa lho. Luar biasa. Abote luar biasa Mbak Murni sama Mas Mufaruk. Heeh. Ya toh, kowe lak ngomongi apa Mas manten sik Nah. sadurunge menghibur ya. Heeh, mergo wong yen dadi manten kuwi ndak jembarno. Jembarne apa? Jembarno dalan, Pak. Kamu jembare dalan yo mesti jembar dhewe. Maksudnya ngene lho, jembarno dalan rezeki kuwi lho. Ya ngomong rezeki lho, kowe ngomong jembar dalan ora kancane mikire poh tekan dindi kowe Mas. Ya ora masalah lah. Gatukno menungso siji lan sijine maune anake sapa sijine anake sapa dikatukno dadi Siji. diakurno Diakurne. dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan sak teruse nerusno momongan. Contone umpamane kowe duwe resep apa? Umpama aku duwe resep kanggo manten, sing penting kuwi manten iso dadi watu, gragal, kerikil lan pasir. Kayak ana cor-coran semen le. Lah nyapa manten iso to gagal barang iki yang ngebri mbokmu. Itu wajib lho, Pak. Watu gagal Maksud kok yo mbok pangan mentah lho, watu kok mbok pangan mentah. Maksud- Ada artinya, ada filosofinya. filosofine apa? Manten kudu iso dadi watu. Watu. Kuat ngatur wektu. Waktu kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo anak-anake, kanggo dulure, kanggo wong tuane, kanggo maratuane lan kanggo terus. Akeh men kok lacane. Maksudnya bisa mengatur waktu. ben kuat rungane ngatur materi waktu. watu. Rungokno ten manten. Watu. Iya. Baru terus Waktu gragal. gagal ki apa? Gragal dadi manten. Ku nek wis dadi keluarga kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Nyambung seduluran karo sapa wae. Contone? Kudune sing grapyak. Grapyak kuwi takon semana ana wong lewat ditakoni diguyu. Guyu. Berarti nek wong liwat guyu. liwat Guyu. liwat Guyu. sisi celuk Pak Purnomo pedhot kowe akhire mantene. Lah nyapa guyu terus. Maksudnya grapyak kuwi lho Mas yo takon sapa aruh. Ini mantene. Pokoknya kowe liwat. Ya, Kowe liwat terus ki anu. Mamaku Yuni. Mbak Ase, bener. Mbak sih. Ah, lho nek Ya, iki. iki arep ning pasar sih. Gempon. Nah, iki terus nyupeni. Ya, lah, ya peke. Lah iki terus ora meringis terus ora bosok lah monggo sumeh terus. Maksudnya senyum itu adalah ibadah. Ya yo ngomong senyum ngono lho. Nah, senyum oke Gragal. gragal sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Mari ngono, Pak. Krikil. Krikil. Aja sampe keri ningkat ning skill. Skill harus diasah. Contohnya manten anu lanang. Manten lanang. Kudu pinter. Kudu pinter. Pinter nyambut gawe, pinter golek ngelmu kanggo sangu masa depan keluarga lan anak-anak turune. Ya, mari ngono. Krikil bar krikil pasir. Pasir. Khusus ki kanggo wong wedok-wedok. Contohnya apa? Kudu iso ngepasno apa sing ditaksir, sing dipingini apa kudune iso ngepasno, kudu iso mikir. Dadi nak bojone kayane pira, njaluke apa kuwi kudune iso ngitung, iso ngepasne apa sing ditaksir. Angel golek wong wedok sing kaya ngono. Paham. Kok iso angel? Wong lanang sing panas, wong lanang panas karo wong wedok panas kuwi. Heeh. Lah kowe carane piye? Carane ben-ben sehat. Pokoknya sing lanang mumet karo sing wedok mumet. Contohnya lah wong lanang mumet. Nek wong lanang mumet ya dipijeti, gawekno kopi teh panas. Selesai. Wong wedok dipijeti. Wong wedok ya dipijeti dilus-lus bathuke, dilus-lus Ora sirahe. kenek saiki. Dilus-lus sirahe karo dikecup Beda. bathuke mak. Cuk. Tonyo raimu. Wong iki beda. Wong lanang lak mumet gampang. Lah dipijeti ngono kaya aku wis marem lho Mas. Dikeroki pijeti diomongne ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe. Sehat yo Mas sesuk ndang kerja neh. Dikecup keninge 1 2 3. Wong lanang mak piar sehat. Nak sesuk wong bareng. wedok Padha. ora iso. Nek wong wedok Wong wedok iki aja dipijeti, cekel tangane, ceklek langsung dikecup bathuke. tonyo raine. Wong Cekel mumet, tangane. cekel tangane, cek menengo sik mari ngono mlaku. Pengen gelang apa kalung emas. Iki wis sehat omongi. Bedane wong lanang karo wong wedok. Tekono, nggih napa nggih, Bu? Berarti termasuk wong wedok sing pinter. Wong wedok pinter kuwi nek njaluk emas, njaluk gelang, kalung, ali-ali, anting-anting emas. Sebab emas itu adalah simpanan atau banking atau juga bisa dinamakan sebagai celengan. Utawa Investasi masa depan yang sangat cerah, menjelungupkan laki-laki. menjelungupkan, menolong laki-laki. Nolong dia kolmu. Jadi ngene, Iya. umpama kayane wong lanang ditampani plek, Plek.
umpama Mas Faruk iki Ya. untuk kaya 1 juta, 5 juta, 10 juta, 100 juta diwenono Mbak Murni. Mas tak tampani kayamu. Umpama bojoku barang ngono kae. Mas tak tampani kayamu, sesuk tak tukokno gelang kalung nggo simpenan sak wayah-wayah awakmu butuh iso didol. Kowe termasuk kena investasi bodong le. Tak omongi tenan kowe. Pertama wong wedok mesti ngono kuwi alus ngomongi ngarep. Mas, mbok dilumpukne ya Mas. Betul. Sesuk digawe sak wayah-wayah butuh didol sak wayah-wayah kena. Sebab emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah kursnya itu naik, kowe kena investasi bodong. Kowe ngolak kuwi lak pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lak kowe butuh dhuwit iki didol, ora mungkin oleh. Gue mesti ngomong ini. Golek angel mosok didol to, Mas. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso mbok utang-utang mekar apa piye kok. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemahe bapak lha ya iso badhe lebokne sertifikate. Wis sing nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong wedok ngono kuwi? Jajal ora percaya kowe mbok dol karo gelange bojomu. Burung enek sing. Lah, dolen. Masa ora entuk didol, Mak? Jajalan sesuk mulih dolen ora oleh. Aku iki nglakoni ngono kuwi taun-taunan. Iki sik ngene, mumpung bojoku ning ngene maratuwa. Aku tak mulih sik, Pak. Lho, nyapa? Nyolong emas maratuwa. Ora mungkin payu. Nyapa? Lah awakmu masih emas duduk asli. Wong surate lho, apa nek surat emas kok tulisannya Supraek. Masmu kleru. Kowe berarti ora pinter. Wong iki kudune skill. Kowe ngomong ningkatkan skill. Kowe kudune wong pinter, ora wong bodoh. Saiki lak wong pinter kuwi ning sak wayah-wayah nuwun sewu kaya Bapak Thohir. Iki pinter. Lho ngene iki, acarane nikahan nanggap percil, ora rugi. Lah kok iso ora rugi? Ora rugi aku. Amakmu ora rugi. Lha iya aku bayaran wae. Sing rugi sapa? Lah wong ki saiki nuwun sewu, kene iki buah apa becek kene iki? Kene buah. Ya, buah. Buahe wong lanang karo buahe wong wedok apa bedane roh ora? Ya padha-padha lho, Mas. Wong lanang ya buah, wong wedok ya buah. Umpamane aku Pak Thohir, kowe rene sing lanang jajal kowe dadi wong lanang. Ampropan karo rokok. Terus piye ngomongi piye? Muga-muga Ya, manfaat sehat ya, Pak. Yes, kuwi lanang. Lancar. Saiki wedok jajal bojone. Mama aku wong wedok ya. Gua ning ibu burak base. yo niku gawene kaya apik tenan nanggap perkit. Berarti kowe ora tau buah. Kowe ora tau buah. Gak ero aku. Buah ki enek sing ikhlas, enek sing ora. Awakmu ngerti umpama aku. Beda. Umpama aku. Wala lanang. Aku dadi sapa aku? Aku umpama dadi anu buase. Buase. Wong wedok iki buah Ya. sing cepet Ya. tapi ikhlas. Mlakune tumu. Lanang apa wedok iki? Wedok ae. Wedok. Mlaku tumu-tumu. Bu, ya ampun, aku salah buah ning situ ae lho, sepurane ya aku ora iso mangan sotomu. Iki matur nuwun muni dongane. Unu kuwi sing ikhlas. Iki sing ikhlas. Sing ora ikhlas. Heeh. Sok-sok kuwi karo pamer. Gelange tong teritik. Apene salaman apa ngene enggak mungkin. Iki wis kok kene di. Nah salaman umume kan ngene. Kula buah sakniki nuwun sewu, nuwun sewu. Kula niki mboten mriki mawon, mantun iki kula mlampah-mlampah melih. Mangke kula mboten. Tak keplekno. Kuwi enek sing ngono kuwi sampe ndek kenane tanggoku keculek matane. Kor pamer gelang ngene. Pamer gelang, mangkula kuwi lek enek duwe gelang, duwe kalung wis ora usah dipamer-pamerke. Eneke kuwi. Paham ora kowe? Bojomu barang lek duwe apa-apa ora usah mbok pamer ning ngarepe wong akeh. Ya ora apa-apa, sing penting akeh kok bojoku. Maju ke depan. Oke. Siap gerak. Oke, nadanya E apa A apa O? O. Enek Masa nada O kuwi lho. Iya. Iya. Selawatan ya, Le? Selawatan mau apal kabeh kok. Iya ya, iso ngene. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawatan jaluk apa kowe? Anu apa ki? Terang bulan, terang bulan. Aduh kan tok. Iya tapi apa kuwi biasa ki Lontong tahu, lontong sate. Nah kuwi wis pinganane to, Pak. Lho, Sing lagi viral neh iki lho. sing iki. Kalamun qatimul layumanu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin. Rene to. Gak apal aku. Apal-apal. Lho kok buri bola anu to acara anu kuwi to, wong cilik kuwi to. Lah ya
Kawula cilik. Jual kado, jual iso. Lah dalah. Malah takon. Aku sumpah. Nyanyi wong loro duel lah Pak Dewi. Duel gasmu. Lha piye? Tonyo-tonyoan. Mesti nyanyi wong loro ku lho. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Aku rapal. Apa tawarai? Ya, bisa nang dikurangi ya, dikurangi. Dikurangi tok lho. Ya apa? Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Dikurangi. Kaum wanita diperkosa, kaum pria Padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sapa ya? Sapa? Mbok. Lho. Lah sapa? Sanak batin Batin lan lan tangga. tangga. Sanak batin lan tangga. Ya. Saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan apa ya? Kan lho, coba sekitar. Sekitar karo sapa? Lah itu apa? Lek mbok apa? Edan sebab edan karo Tangga. Aku ora iso. karo bondo. Bondo. Iya, iya. Umpama digawe dhewe ben awakmu gak. Lah lah ngono lho aku ya ora iso. Umpama Purwakanti Bisa, bisa. ngarepean, burine Burinean. ngarepe O, Burine oh. ngarepe O, Apa enak? umpama Nek kerupuk lho. Purwakanti ya. Iya, iya, iya. Ayo. Karo tangga aja seneng tukaran. Apa maneh do jotos-jotosan. Urip nang donya mung sepisan. Aja dinggo sembarangan. Aku pokoknya kowe ngawur, aku luwih ngawur. Ngono ya. Aku ngono kuwi. Lah lah sing anu ora iso. Lah lah iki malah iso. Ngono ya. Iya, iya. Sing penting karo Terusno, karo terusno. ngandani para. Alah terusno. Los kuwi. 3 dina lho iso. Iya ya. Urip ning donya aja kakean dosa. Mengko mlebu muning neraka. Ning neraka kuwi diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Sing nyolongan, Ketok tangane. sing incengan, Culek matane. sing rasan-rasan, Disuwek cangkeme. sing seneng zina. Pikiran dhewe. Kuwi liyane kuwi lho. Takonmu liyane kuwi lho. Wah, koclok Jare iso saliyane ndagel awak dhewe juga harus mengisi Iya, iya, ada iya. isinya. Urip ning donya aja kakean dosa. Mengko mundhak mlebu neraka. ning neraka kuwi diapakno. Ning neraka mesti disiksa. Sing nyolongan, Ketok tangane. sing incengan, Culek matane. sing rasan-rasan, suwek cangkeme. sing seneng zina. Pikiran dhewe. Iki sapa? Ngawur ibu iki. Ngawur. Lah aku lho ora muni. Lah kok diketok anu. Sing nyolongan, ketok tangane. sing incengan, Culek matane. seneng rasan-rasan, suwek cangkeme. sing seneng zina diapane. Pikiran dhewe. Iki lho buke kok sementara diketok anune celang. Lha nyapa kok iso muni. Lah kon pasaku iso. Wah aku lho ora wani muni kok iso kono malah muni lho. Kalamun qadimul yumalu sama'u tajalli wa hayrati. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini nuwun sewu kalau yang dari jauh kan nggak kelihatan. Ini namanya Mbak Probor ini asli dari Sidoarjo. Sekarang seperti ini, dulu kecil sekarang gedebek. Jadi sekarang agak besar. Tidak apa-apa bos, kan aku maskot jajan sini. Apa? Dumbek. Dumbek. Wah, baru tau mangan dumbek. Dumbek iki alah-alah. Iya Pak, Dumbek dumbek kampusan. enak lho wi. Enak loh. Lah enak-enak mamane kenceng. Heeh. Jangan tak cepet melungker. Tapi kan punel-punel enak Punel, ya. kenyil-kenyil manis. Kenyil loh, Iya, iya. molor
molor-molor tapi lah aku mak dumbek ning kene lah dumbek kan malah kene tok nek. Ya iso ngene lho. Dadi apa tak pangan iso kepleh aku. Nek ngoceki sithik-sithiknya. Lah aku ora roh carane lah aku pikirku kuwenceng. Niki apa to niku dumbek cah. Lah mame pripun dibuka riyen. Lah tak buka to. Aku ora omong-omong tak buka. Lah kowe tak pangan wis peloh rene. Mari kok tak renene peloh rene. Aku 3 dina kuwi mangan ra iso-iso. Bukake ku ya wer sithik lep wer lep. Lah kok wer jruat. Ya langsung ngene. Lah ya peloh. Nembang ya, Nduk? Iya. Nembang karo aku ya bisa ya. Bisa, Nadane bisa. coba. Tapi kalau makanan sini ku enak-enak, Pak. Apa ya? Ana buah sing paling sopan ning kene. Apa? Apa? Buah suwalan. Siwalan matamu. Siwalan. Siwalan. Tapi ombenane kan wis sepuh. Apa? Tuwek. Enom. Tua itu. Ayo bener. Nembang apa, Bos? Meneng lambemu. Oke. Manut aku lah ya wis. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual makan dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok Bisa datang ke rumah. Yo, selam cuek baru malu. Wangi nyekel. Aduh adik ini mau jual abang yang rayu. Selam cuek baru malu. Aduh adik ini mau abang yang rayu. Mohon maaf para hadirin, kakak saya malam hari ini stepnya kumat. Step blasmu. Tapi nganti ngene. Ih, potongane. Anyar potongane. Baru potong ngono kaya anak gladek pas lagi trondol. Oh, glatik ya apa ora? Anak manuk gladek. Oh, manuk glatik sing ngene. Iya. Lho, kuwi lah aku ngono kuwi. Oh, versi-versi ya, Iya, Bos. Ya. Oh, punya versi diri, aku juga punya versi. Apa? Karena saya suka sholawatan versi Arabian Timur Tengah. Nah. Hamil jalan ya ro. Yo iki lho lagune. Nah, aku stylku kuwi Iya. Versi Arab. Arabian. Aku ya iso gak mau kalah. Lah versi apa? Aku kan Iki dekat apa iso iki? Sidoarjo Surabaya. Surabaya. Kon ngerti nang Surabaya terkenal apa Suramadu iku wonge apa? Ana wong apa ning kono? Ana wong dodol sate. Suramadu enek wong mancing. Nah, iki lho, Mas. Wong mancing, wong dodol sate berarti identik dengan orang apa? Matamu. Aja nesu. Lah kok aku. Madura, Kak. Madura. Itu Madura apa enek? Bisa dong, dengerin dulu. Jangan banyak colok lah. Colok kuwi apa? Cangkemmu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Oh iya, Madura. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Wah, ya bangun luyah iki. Keluarga besar Bapak Tohir Tohir. maka Beres, Dek. pasti beres. Aduh kena apa, Dek? Kenek telek, Cak. Kan suwi lho, ditakoni.
warga masyarakat Parengan kabeh panjang umur Amin. tak dunang rezeki Amin. berkah barokah. Bar suntik ping pira, Dik? Kok tato? Tak ada apa-apa. Kembang kacang dijejer-jejer nek wis nembang Bapak Thohir langsung nyawer. Aduh. Wis dicelok karo munggah ora mesake dagelane wis telu. Kembang turi kari siji piro-piro tak tampani lir saalir lir saalir alir alir lir saalir lir saalir alir Dlang dlang mocair cacahe siji Bapak Thohir akeh rejeki. Ana duren dipangan enak muga manten ndang duwe anak. Alir saalir lir saalir alir alir kulir saalir Dumun anjeling Oh iya iya, sik. Odi enak orang ngajengan bental ombak sapo angin salajengan Dumun anjeling Odi enak orang ngajengan bental ombak sapo angin salajengan Yo penak yo lagu. Mas yo tetu Kowe sing tak setele loro iso, Bro. Lagu anak-anak iso lagu anak. Boleh, boleh, Coba, boleh. coba. Lagu anak-anak. Buat anu iki munggah lagu anak-anak sinden Ini kan sitoke kok Denis duet. Sinta isi anak-anak Oh, toh. anak-anak. Heeh, masih anak-anak ini. Hei budale sinden viral. Silakan Adik. Ayo adik, ayo adik. Sinden yang sangat unik, sinden yang sangat cantik. Ingin itu banyak sekali. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal. Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Hei, baling-baling bambu. La la la, Wanita istimewa Rainogo. La la la, wanita istimewa Rainogo. Hai. Halo. Sing Yeri mau apa? La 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 wanita istimewa Hop. Rainogo. Dadi aku mbok elokno aku kaya naga. Tapi kan cantik. sinden yang sangat sangat viral viral, rayane sinden kaya aspal. Sinden yang sangat viral, Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Makhluk astral anake kadal. Liti namanya. Hei, maling-maling gue, maling. Baling-baling bambu. Bambu. Wong sinden orane apike belas. Lah jarene omahmu ndi? Omahmu ndi kok ora omong? Lah mau lho cedhak ning omahmu kok ora ngampirne. Kowe iki wong cerewet kowe rumah sakit. Aku saiki pindah. Pindah apa? Wong iki mbok kaya iki. Nah. Lah ditekoki penak genah lho ta. Adik namanya siapa? Saya namanya Dik Selentem. Alah adik namanya siapa cantik? Aku namanya Probo
Alah propo di sini makan apa dik propo Tadi di sini makan rawon. adik nyampe sini jam berapa dik Saya nyampe jam 5 sore. alah adik nyampe sini jam berapa dik Aku tadi sampai sini jam 6. adik kesini sama siapa dik Kesini sama teman-teman. adik sini sama siapa dik Aku sini sama adek. adik tadi makan apa minum apa sama siapa Tadi makan sate minum Joshua. kamu makan apa sama apa jam berapa Tadi aku makan rawon jam 6 sore. hilang Andi bos. sindene hilang Aku ning isormu lho. Edan ndak bunyi Rumah sakit Kamu hilang. waktunya ditanya ya. oh tanya Yo mbok ditakoni karo kanca-kancane mau mbok lewati tok. Pengen ditakoni. maafin ya kakak Ya. adik kesini jam berapa dik Tadi nyampe saya sore. ada baca Apa? Ono kok iso jalan takon. Sing iki lho sapa? Lah iki buktinya aku adik kesini nyampe kapan dik Tadi kesini jam 8. adik kesini dek Apa? ngono kok jerene kok nekoki lho nyuk Sing mburi lho ora jelas omonganmu. lha genah jelas Alah mbok kowe ya ora iso. Adik. Tadi sama siapa, Dek? oke Adik. dikain aku ya wis pokoke nggih iki dikai to mari ngene dipangan bareng-bareng ya dipangan lah wae dhewe taune khusus liti sunduke ya Oke, siap. ya Makasih ya, oke Bapak. turun nggih mangke temen kok nggih iki nyapa kok Wes tuwek bareng iki kok. bakul kok terima kasih nggih suwun iki mesti ning ndi ade mesti enak ya Mesti enak. Wong iki lho mesti metu lho yamene. Suwun ya Pak, sampelnya. Area Bojonegoro, area Tuban, kuwi mesti hadir. kowe iso ora Piye? kaya aku mau iso Yo ora? iso jajal. ya Adik. Tadi sama siapa, Dik? Tadi kesini sama rombongan. Adik. aku juga sama rombongan Ora jelas. Adik. tadi makan tumpek ada makan bakso ada Kurang sup jelas. ada rawon tadi aku kesini sama temen-temen Hanya kok sebut kerawuk rek. Lah ora aku omong ora jelas kok kono nyuwetret kan. Tapi kan cepet nyaute. tapi kan coba nyaut Yo nyaut sing ilmiah. jenenge sapa to Lho, piantun kene iki enek sing ngerti enek sing ngurung. Apa meneh iki wilayah Tuban bagian sisih kidul mepet Bojonegoro. roh kowe ya Roh no. Tuban wilayahmu ya Wilayahku to, Mas. Tubanmu ndi ta Aku gadul dhisik ning gadul. biyen gandul Yo saiki pindah ning Bojonegoro, Mas. ning ndi Bojonegoro Kali Mas ning anu. Sik to, kok iso langsung nyambung ibu-ibu kene kuwi lho. Gandul apal to. Gandul kali ketek kuwi. Apa? Gan apa? Yo kuwi anu, aku bisa dodolan ning kono. oh dodol sayur wisata berarti. sayur ya Dodol sayur. Dodol apa? Panganan. panganan kacang Duduk. keju Duduk. sosis Ora. tempura Ora. Apa? Frances. Ora. pendol Duduk. bakso Sempol. berarti tunggalane iki mau Lho berarti ki aku kuwi isih anu pengepul. pengepul ya ampun iso ayumen ya ampun madhep rono nduk cahayu bayu lah kok bokonge melorot bokong melorot Benar napa? Sik to, biasane bokong bunder-bunder kok iso kotak kuwi lho. Mbok sumpah. melorot Aku mau teko omah kenceng lho, Mas. lah kok iso melorot Lah pas munggah liwat dalan itu kepleset. terus Gelundung aku, Mas. salah segludung awakmu mau Aku sing gelundung. eh Dadi awak karo sikil iki terpisah. Akhirnya aku ning buring dondo misah. Bapak kok iso dondomi? iki manten ngomong sik apa sik manten ge Ya manten paling gak ndongakne matur nuwun dumateng Bapak Tohar kalian Ibu.
Ibu Tohir. Pak Tohir kalian Ibu Rizky Ridho. Ridho asih. Ridho asih sampun nimbali kanca-kanca guyon maton. Ya ngono. Ugi nderek ndedonga dumateng temanten kekalih. Mas Faruk, Mbak Murni Karo Mas asih Mufaruk. kali Mas Martin Mufaruk muga-muga dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet ndang diwenehi momongan soleh lan soleh. Amin. Iya iya. Ya ki enake manten anyar Ya kok iso enake. Lho. Aku mbiyen jare tak tau dadi manten. Yo dhisik dadi Iki mbiyen lho anake sitok rane ndase ya anakmu ya. cilik Mas ndase cilik nyenil lho. Kacang ijo. Anak ora nek ndase iki Mas lho. tahu. Ya tahu aku dhisik ae gara-gara manten iki sing paling sakral nggon pas ijab kabul kae. Berarti awakmu eruh. Lah aku bolak-balik kleru Mas. Lah kok iso? Lah aku kan saya terima nikahnya ngono to Bu. Nyiliti binatang. Kok iso binatang? Lah kok iso binatang lho? Bapakku Awakmu. atang to. Oh, bapakmu atang. Ya, Binatang ora binatang. dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Kuwi dudu alat sepeda. Alat sholat. Alat sholat. Alat sepeda. Awakmu jarene dikenane ditimbali ibu gubernur Ya alhamdulillah. KUA. KUA ya kan mengurusi masalah pernikahan yang ada di Indonesia khususnya Jawa Jawa Timur. Timur. Saya sebagai duta sakinah. Loh. Anyar lho kuwi. Iki lho lek karo aku lurus. Ayo. Mulane iki manten kudu dirungokne. Iya. Sadurunge dadi Ini manten. pelatihan, Mbak. Pelatihan. Oh. Sing urung dadi manten ya iki saatnya pelatihan Ah. tepuk sakinah. Ya. Oh, ya. Januari, rinya apa? Iki Oktober lho, Pak. Iki bulan Oktober. Oh iya. Oktober bernya apa? Ngono ta? Iya ngono iki. Endi tepuk sakina iki? Lah kok dadi koyo ngene? Piye iki iki? Mak koyo arep tayupan. Malah koyo tayupan. Tralalelo tralalelo tung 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 sahur. Pantapin, pantapin. Tralalelo tralalelo. Tung sahur. Jarene Sakinah kok malah Jare sakina. Oktober bernya apa? Tak sogo. Keri cocok. Tadi ket mau tok berbernya apa sok keri. masalah ndase kemeluk, Pak. Lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane tungdang tungdang tung. Oktober bernya apa? Berpasangan. Dawa buntute. Kuwi cucak rawa kuwi. Kuwi cucak rawa kok celok. Mas, nadane sampean lho Mas. Nah, jane kok ngono? Oh, musik Tepuk sakinah biasane iki lho. Cucak rawa nyuk-nyuk. Ya ampun, kok koyo ngono. Kira-kira kok ngono jarene iso. Oktober bernya apa? Oktober bernya apa ber? Oktober Bernya apa? bernya apa? Woi, Bernya apa? nyok-nyok. Saiki to. Sesuk bar bodo. nganternya Bernya apa lho? Berpasangan. Ngan lah. Aja mbok dekne. Oh, dadi dhuwurne berpasangan. Ya padha ae. Lah piye? Berpasangan. Janji koko. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk Mainah. Sakinah. Sakinah. Kali ini ya. Ya. Oktober bernya apa? Berpasangan. Janji. Sik, cangkeme keliru iki, Pak. Males aku. Iki lho gagu mesti. Iki dirungokno Wes, manten aku gak bela wes aku. Aja melu. Gagu. Oktober. bernya apa? Beredar sang bumi menyitari matahari. Tak sogo. Keri
Sogok. di pantai. Lagi nyapa kok malah dangdut iki lho. Lah bernya. Calor karo aku. Wong loro rek di Oktober bernyapa. Oktober Beredar sang bumi mengin. wong pekok kok kabeh. Darai aku duta Sakinah kok sok. Iya nak. Rungone. Oktober bernyapa. Bergadang jangan bergadang. Mata nepit. Lah yo berat. Angel ke Mas. Minor, minor. Nyanyi kaya aku lho. Kok kok. He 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 Aja krungu kabari percil yayane kuman. Iki lho tak warai cuk munyuk. Lah iki nyapa iki nang ngene iki lho. Tak warai. Bang, nembang lo. Aring-aring mbyakar gedang campur sawi. Enak dibanding Oktober. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yang borong yang Hey, jajan, oh hey, asik, prop, ayo prop. Ya iso. Iso. Areng-areng bakar gedang campur sawi. Hey, oh ah, asik. Mila ora, belok iki ora we. Kuwi galagal. Kuwi galagalan nyuk. Nadale kok piye? Apa? MTM Apa? matamu. Sabar, Bos. Sabar. Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Bisa ora tuh? Kok ora ditarik-tarik lho, Mas? Narikmu kurang cepet. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jok nesek aku sih. Jok nesek lagi di. Ayo, aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie sedikit. Karen narik kuwi lho. Wis tak tarik medhone lho. Hernia berarti kowe. Tarik medone. Gak Jajal. seneng sabar seneng. Mas, koyo tunggal iki mau lho, Mas. Sing penak lho, Mas. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie
Yo kuat. Aring-aring jakar gedang campur sawi. Orang jalan dulu itu sedang. Penak Mas. Ping 8 Mas, ping 8. Aring-aring jakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem pitu wolu. Penake 15 ping 15. Aring-aring jakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem pitu wolu. 11 Pinter ping pinter. 100. Aring-aring jakar gedang campur sawi. 100 sampai goreng yang borong jalan dulu itu saja. Jiro lupas monem pitu wolu. Gue ceblok lampuku ceblok. Ya ampun. Ya ampun. Jensete mati. Jensete Dikoklek sih, Pak. Dikoklek sih. cekluk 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 cekluk. Colok colok colok. Lo ya ampun ya ampun. Ya ampun ya ampun. Ya ampun alah balik neh. Goklek nih jaluk dikoklek. Ora kena cekluk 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 cekluk. Ora kena le. Kowe ora kena, kowe ora kena. Asik asik asik. Yo. Kowe kok iso kuat yo? 100 kuat gimana kuat? Yo. Jawa Timur. Yo, lah not kaca mule. Kesenian Jawa. Hop. Ya apa? Iki kesenian apa neh? Api lho, Bas. GM manajemen iki enek akeh lho. Iki cah cilik-cilik ben ero. Enek campur sari guyon maton, Pengenalan. enek drama soka, Terus enek percil musik, Terus. enek wayang seje dhewe, Ya. enek wayang bisa boy. Bakul jagung mau. Mau dendi ya iki. Tambir lho. pancil. Siap. Sledeng, nggih. Ya ampun, wong kok dek gondrong. Loh, Gondrong ya? Matane ya iki. Lurane apa-apane kok gondrong iki lho. Nek aku oke. Ya, oke. ngene. Ning ndi? Gini. Kowe kene lho. Kam kene. Kene. Dongdur. Dur. Kesenian lawas Jawa Timuran. Asik. Kentrong gaya bayu. Baru. Kentrong gaya baru. Tambah ya masa kini. Oh iya. Kentrong gaya baru. Masa kini. Masa kini. Masa kini ding, masa kini sorry. Rusak we. Lara disepeli lho aku. Kentrong gaya baru. Masa kini. Hei. Bareng, Pak. Bareng. Hei. Apa iso bareng? Iya. Sosok aku metu sik kok. Lah. Mas iki lho. Hei. Kentrong gaya baru. Masa kini. Dek. Kuwi guyon maton. Mari Pak. Masa kini. Masa kini lho, Pak. Ya. Kan apa lho, Pak? Apa? Apa? Masa kini. Ya. Kentrong gaya baru. Masa Kini. Masa kini. Isonan. Kentrong Mas, gaya goreng deh, lepas. masa kini. Mas, goreng. Masa kini. Sirahe goyang, Pak. Iya, lu gender kok lu gender. Kentrong gaya baru. Masa kini. Hei. Teroke. Yo, Wes tok. Tipis. nyapa? Lah kok saya mundur aku nyeblok ning gone
Kene. Jurang Growo. Arep. Aku ngarep. Ya. Masa kini. Kentrung gaya baru sih. Masa kini. Kentrung masa kini. Gaya baru. Gaya baru. Wene gaya baru nih. Gaya baru. Kentrung gaya baru Masa kini. hei hei Dan yang mundur lah macet lho kon dhuwur Mas duduk ning ngene lho, aja nak. Dan idune. Kentrung gaya baru masa kini hei hei Malang remo. Susune melorot susune. Lah ya masang susuku kuwi piye to? Mas. Masa kini lah kok malah remo Cok kowe kuwi lah gerakmu. kentrung gaya baru masa kini hei hei Iki piye iki piye ambo ora jamane Angel gerane. aku ngono wong manut wae nek wong papat padha nyambut gawe jatuh cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo ku kurang bumbu rindu ayo duduk berdua denganmu mari pacaran sayangku mari pacaran sayangku cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo ku kurang bumbu ayo ku rindu ayo Demek. Lek nyapon tosku. lah kok ini aku mundur terus simpangan lho Iki kan ada permintaannya boleh. Permintaane niki nuwun sewu saking Bapak Tohir ngalen Ibu tuan rumah kin tiga panggung. Oh, munggah Pak. Manteni. Mantene nggih. Cucuk lampah. Cucuk lampah. oke Kudu iso cucuk lampah ora? bisa Mas Ya. Gesedem. Cucuk lampah. Wontenipun dalemipun Bapak Tohir, manten sekeluarga kalian Mas manten Mbak manten Mas dikon Manten, disindaki. Mbak Manten, Manten iki dicucuk lampah jalan minggat sareng-sareng. Cucuk lampah saking Rembang menika katelahipun Mas Lengkem. ae. Katindakan dening Selengkem. Monggo Bapak Tohir kalian Ibu migak wonten pentas kalian Mas Manten, Mbak Manten foto bersama. Salajengipun foto Mas Percil hae hoa menika cucuk lampah eyang saking Kladan Blitar foto Mas Percil ingkang solah bawane kados Janaka ingkang menekates sang subo manggolo lampahnya lama nanti temankan kekalih monggo saking penatah Banyuwangi ya menika sang subo manggolo tak cemplek Monggo tinggal sama Mas manten Mbak manten. mapak
jebul manten. Jebul mantene Selopuro. Selopuro Mas. Selopuro roh to kowe? Selopuro to. Ndi jajali. Selopuro ya ndek omah. Ya Blitar. selamat ya Mas. Nggih Blitar, selamat ya Mas. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin amin. Oktober bernyapa Mas, bisa kan kemarin? Oke, sakit. Oke, siap. Menika sudah hadir di sini. Saya nggak minta banyak-banyak Mas. Saya minta kita foto bareng buat dokumentasi Guyon Maton. Mohon izin, Nggih Bapak, Mas. Ibu, nggih, Pak mohon izin. Thohir kula nggih mboten anu nyuwun kata-kata kula nyuwun gang 100 mawon. Iya apa? Saya omonganmu omongan. Iki lho, ora njaluk akeh-akeh njaluk foto digawe Oh, iya, isinya foto. Guyon Maton. Kita foto bareng-bareng ya. Hitungan 1 sampai 6.000 Pak Thohir. Kakek Bapak 6,5. 1, 2, 3. Dari situ kameranya sudah di situ. Bebas ya Bapak, bebas. Bapak mau apa aja boleh, mau jalan boleh di sini, mau apa-apa boleh. 3, 2, 1 bebas. 3, 2, 1. Oke, siap. Bapak, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, kalau udah ada di atas panggung itu ada 3 persyaratan. Syarat nomor 1 itu joget, nomor 2 nyanyi. Kalau mboten sedanten mboten nopo-nopo. Berarti syarat nomor 3 apa, Adek? Nyawer. Pak Thohir. Nyawer, Pak. Iya, iya. Mungkin kalau tidak syarat Lagunya juga ketiga, nopo? Masnya minta lagu apa, Wes? Request lagu nopo Mas? Request lagu ada nggak? Apa, Mas? Apa nyanyi sendiri? Nyanyi sendiri boleh. lagu Orang kesukaan juga apa? request saged monggo dherekaken nopo lagu sing saat ini sing lagi Viral. nopo viral J. juga nggak apa-apa. Nopo nyuwun tepuk Ayang-ayang. sakinah. Tepuk sakinah Mas. Tepuk sakinah enggak ya? Kemarin kan udah pasti. Berpasangan, Ya, nopo? Lagunya nopo? Tekono. Tekono Pak. Tekono. Jadi begini ya Mas. Jadi begini ya Mas. Saja omongan bahasa Indonesia. Begini Mas Manten. Mungkin ada request lagu kesukaan dulu aku masih pacaran sama Mbak. Lah, apa? Mungkin seneng dengerin Tayub atau apa gitu. Wantika. Itu galek panas. Napa Pak Thohir? Napa Pak? Pak, Request napa Pak? Ibunya. Pokoknya Pak. Bakal semak. Oke, pro. Brokong semok kalau ini dateng Pasuruan niku kali 150. Alah. Iki jaluk kae dhewe wis matur nuwun kok rene. Nah, ya maksudnya nek ning Bojonegoro Tuban kene gratis. Lah, ya. Ini dilayani oleh presiden terbaru yang memakai sabuk anu tinju. Monggo. Yuk. Bokong semak untuk Di Wantikah katuran bokong. Yuk, so kita joget bareng. Sama Guyon Maton. Awas. Ayo Pak Thohir. Gokan Pak. Awas. Langsung drum Kak Saidan untuk Anda semuanya langsung bareng-bareng masih bersama Bapak Thohir sekeluarga. Lihat Pak, jogetin ini Pak. Oh, enak Pak, asik Pak. Ayo Bapak Thohir dan Ibu Rido, yo. Ayo. Zoom, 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 Humba. Guyon Maton. Wasik. Segenap keluarga Pak Thohir. Siap malam Sugeng Dalu, matur mbah nuwun. Salat Mas nggih, sehat selalu. Bisa duduk kembali. Matur mbah nuwun. Luar biasa. Wah, jogetnya asik Pak Dari. Di Saidan, di jalanan, ambil kelaknya. Ya, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Langsung saja kita bareng-bareng ayang-ayang ya. Ayang-ayang dulu aja. Selanjutnya Ayang-ayang dulu aja. bareng Yuk, ayang-ayang dulu. Oke, yuk. Guyon Maton.
kepada warga masyarakat desa Selo Gabus yang tercinta. Kiranya perjumpaan di kesempatan malam hari kembali Guyon Maton Cabang CL sampai di sini awal hingga akhir. Bila mana ada kekurangan kesalahan, Kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya. saya Sujud Rasio, Saya Sondok Sumitro mengucapkan selamat malam, selamat berpisah sampai bersua di lain kesempatan. Billahi taufiq wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Budaya Jawa luar biasa.